yen dobel nyawamu tangi yo. Oke semute nang kene. Wong mati kok pindah nggon. Oke semute yom. Yom sapa? Yom Adipati. Ayo kene nek arep jabut nyawaku. Nek kowe nopange ndak jabut gigimu. Ora protol aja dundang Bagong. Ora bubar dewane. Aku ngamuk tenan saiki. Al-Fatihah tujuh Kiseno Nugroho. Ya kawi sanggeni maya Wisnu Pratinta. Sanggeni maya Wisnu Pratinta. Weh lah tenan. Pukulun Bathara Guru ngetapake para Wadyabala Dewa. Monggo aku mengijen blas ora ana kancane. Gareng takon ngewangi ya ora gelem, Petruk ya ora gelem. Alasane werna-werna. Oke, ora masalah. Ngopo aku wedi? Urip ya mung doyak-oyak bangplet cete mbok ya. Lho ngopo aku urip esuk 2000, awan 2000, bengi 2000, sedina paling ora 15. Nang nganti aku ora tak waneni Semar nganti nyembah ning ngarepe Bathara Guru isen aku. Semar wis crita dhewe bapak iki kakangne Bathara Guru. Ya bener Bathara Guru ki dewaning para dewa. Nek ora terus wiyah-wiyah kaya ngono kuwi karo kakangne, blas ora duwe tata krama. Gong. Apa wae? Hah? Arep ngiwangi kowe dikon karo bapak. Iki ora tonganu lho, iki ora sembrono lho. Iki tataane nyawa lho, mungsuhe ora menungsa lumrah, ning dewa. Ikhlas karo nyawamu, ora ikhlas sebab apa? Kowe adikku sing tak tresnani, kowe lara aku ngrasake lara, kowe mati aku ngrasake mati. Oke, Petruk piye? Aku ya padha wae kon ngiwangi karo kowe, Gong. Nek pancen wong loro wis siap mati, ayo maju bareng-bareng. Nek kowe kira-kira eman karo patimu, kowe tak eman terus. Kowe tak eman reng. Bali ana, ora usah melu perang. Pokoke kowe tak nehi tanggung jawab nguripi bojo karo anakku. Nek aku mati, aku kakangku arep tak keke sapa? Oh iya ya wis ning aku trimo melu perang kok aku ya trimo melu perang. Wis, nek ngono ayo didepi wong loro. Ora usah tekan kono-kono kok diwane tekan kene. Nek iso rembuke digawe sing apik, rembuke digawe cara bedamen supaya aja nganti perangan. Nek ora iso ya apa boleh buat ya terus. Ha iya. Ya sae-sae awak dhewe nandingi para dewa ditrenggalani Gong. Ah ngono kuwi karepku. Seneng anggere seneng melu, anggere susah do minggat. Menungso apa kowe? Ya ora cah nesu wis diwangi kok. Ngono ganti karo kolor ora duwe. Wis ngono kuwi wae, aku ora kreatif kok. Aku gawe nggo kathok kolor nek gelut men gerakane iki lincah. Waduh. Gerakane lincah kaya iso apa wae Gong. Dindane kene sapa ngetok ngewangi Bathara Guru Dewa sapa wae. Ora usah do mundur. Ha tereng. Ha iya. Petruk ya ora usah mundur, rasa. Kowe do maju Petruk maju. Heeh. Aku tak mundur. Aku tak mundur ora. Gloreng wis sing kleper kalau. Dewa ki do mabur ya. Ha iya ya ampuh kok doan. Ayo engko tekan kene dintani kene wae. Heeh. Adupane rek. Tuti lamun katututan lamun mangsa prawira digdaya
gawe gelari rawang oh sapa iki to aku ora pati apal nek karo dewa-dewa takoni wae nuwun sewu Mas sampean dewa yo ulun dewa oh dewa kok terus ah iya sapa asmane takon karan ulun Bagong waspadakno ulun Bathara Indra kowe bintang film lho kok bintang film ya kae Dono Kasino Indra kae udu ora nggon film iki Bathara Indra putra pukulan Sang Hyang Bathara Guru wedan wis gedhe anake iya sing mburi sapa aku Yamadipati Bagong ha Yamadipati tukang apa dewa tukang jabut nyawa wah ngati-ati Truk kowe disediake malaikat gila nek kowe melu niat perang tenan ndek rasa wedi ki ana Yamadipati karo Indra Bathara Indra Bagong nun bapakmu nendi nang kono lho ora basa sampean mriki butuh napa mboyong bapakmu nek aku ora entuk kowe sing tak ajar nah berarti dhewe arep gelut iya gelut kok ndak tak basa ki cara ngendi gelut ki apa anane arep kowe dewa terus aku ora basa karo kowe aku kuwalat kok apa Ndra lho aku kok tratapan ya terus aku tak rasa melu aku ya deg-degan ning suwe-suwe gong sing nanggo tata krama to Bedi Jireh minggat kono wah tandangane dhewe cangkok nyelek kutis nek ana sego kaya wong waras nek ana gawean kaya wong masuk angin ora ngerti ya wis alon-alon yo heeh terus karepmu ngopo bapakmu kok nyembah Rama Pukulun Bathara Guru terus nek nyembah kowe bakal entuk pelem mertangga jiwa jambu dipa nirmala ora mangan pelem ora masalah perkara pelem kok aku ngorbanke derajate wong tuaku ki aku anak model piye Ndra aku tak takon kowe hah aku anak model piye bapakku ki ndek derajat arep bapakku ki wong kere gedibal wong melarat ning kae Sang Hyang Ismaya kowe iki nek nyeluk kae Pakde Ndra aku dadi kowe wani akon Pakdemu kon nyembah dramane bapakmu waduh malah muring-muring ngapa ya ngetok jenggonmu aduh aja kok kelabang sisan kowe kemar di kelabange kampung ae sama anjuk kowe tekan ngene arep ngemaksa karo Bagong ora mungkin aku ngiklaske bapakku nyembah karo dewa ora mungkin ora entuk pelem mertangga jiwa ora apa-apa ora entuk jambu dipun nirmala ora apa-apa ning bapakku tetep kajen kelingan kowe ora mengigo pertikele bapakmu to Ndra supaya menungso ning donya iki kabeh do nyembah karo bapakmu sing ora gelem nyembah ki bapakku tok mergo luwih tuwa tinimbane bapakmu kowe iki ya ganggong kowe nek nyelok aku kudune kamas kamas apa kamas angling Darma Garwa dengkulmu melocot ora hah wong iki anake lek aku anake bapak kok bapakmu ora bapakmu tuwa bapakku kowe kudune nyelok bapakku ki Pakde nyelok aku kamas ora kok cengengesan ngono wila dalah wani karo para dewa sing tak wedeni apamu aja kok mengko bapakmu tak tantang kok mengko Indra barang ora payu main film terus dadi dewa kowe aneh ayo ngejak apa ora minggat legandang dening tanganku legandang jangan legandang begadang jangan begadang macem-macem ora tiba tanganku ora jengkelang mati dening aku panggo ayo nih ngati-ati lho Tru ya mutare mungkin nek wani karo bapak iki mesti disangoni aji-aji
Kok disangoni aja piye? Ora ngamati ya. Ora mati apa? Ya mau dipati arep ngantem aku ora ana apa-apa glecak dhewe kok. Ada. Ayo mergo aku disangoni karo Bapak Semar. Mripat tambane semono ora weruh lho. Endro lah gareng nyekel siraku ana sing ngantem wong ora ketok. Sing ngantem aku ya nyuk. Apa ro? Cangkem ora. Ngomongan sak penake dhewe ora. Ora weruh, maju kono, tandangi nek pancen wani. Siap. Lenggah kene Mas, yo. Truk kok tur. Ya mulai ya. Ngomong mulai. Ini percuma iki buang-buang tenaga. Kok iso? Semak diwane ampuh. Kaya kowe mau ketonyo bola-bali, Gong. Kuwi lho bathuke menjoto. Iki tak gunyer mari lho. Iya. Rasa semenang. Aku anggere menjoto sithik ngono, tak gunyer mesti kimpes kok, Tru. Wis kulino aku. Apa? Anggere ana sing galuk tulung lho, nek ora galuk tulung ya ora tak. Ah iya. Aku ya ngerti. Terus, kok aku ngantem dewa gak kena. Kok iso? Lah mau ngantem nggo napa? Ah tak arandas. Untuk jis ngono men mudar. Ning kaya keletan sekilan iki kaya ora kena. Kuwi aji lembu sekilan. Oh, do goblok. Do gelem nganggo aji lembu sekilan. Oh, aku duwe tak buang kok. Lah mergane kayane kena ning kurang sekilan ta, Tru? Bojoku muring-muring. Kayane kena ning kurang sekilan ah. Tiwas mempeng aku. Terus tak buang. Kaya aji lembu sekilane dewa ya, Gong. Nek ngantem kuwi kaya ora kena. Nek aku kelingan lho jaman bapak mbiyen sok cerita. Nek kowe ketemu karo wong ampuh, nek diantem kono nganggo aji lembu sekilan, kuwi disembah sik. Mulai ngantem aja nggon sirah aja nggon dodo, ning dodo medun kuwi ora duwe kekuatan apa-apa. Kenapa? Nyembah sik. Ngantem kene. Bebas sak karepmu. Oke. Kaya nggon saklar. Ora kejek-kejek mbok. Nyembah sik. Oke, mati dening aku kowe. Padahal entekmu tenagamu iso kena awake Bathara Indra mbah guru karo kowe. Ingat, oke.
mati ngono. Kakang Bathara Indra kena apa? Dian Bagong ora aturan. Ngantem ora kena kok kaya ngerti keringkiane dewa. Diantem sak kaya yo. Mbaya diwenehi apa to apa minyak apa? Menumep apa piye? Kae gek menungso apa ta ya? Aduh. Kakang Yama Dipati Brama jangan hati-hati lho, Ma. Bagong medeni ngantem kok dipaski nggon saklar. Waduh. Wah mulese ora jaman-jaman. Ora ilang 3 dina. Bagong keparat ora minggat sing arep aku. Kelakon lho sapa kae wayangan dhewe. Tiban genine Bathara Brahma ora gladran aja dingkang apa. Apa kok mlayu? Dewane geni sapa ta, Tru? Bathara Brahma, ha? Bathara Brahma. Dewane geni. Heeh. Bathara Brahma. Wajan. Muja geni gedhe banget kaya aku ya, Tru. Ha wis iki sapa sing arep nandingi ridane Bathara Brahma iki sapa coba? Ora ana to. Terus sampike pikir aku bingung gong nek ana wayangan kok ronggon tanting-tanting. Isruh-isruhi pikiran. Kok kene bubar wae nonton streaming. Ora ngono terus karang ya. Wong iki kurang marem kok ya. Lah iki kene krungu ting-ting ngono kene kaya buyar pikirane. Kowe piye caramu supaya geni kae mati? Oke. Mati gini mati. Aku kok iso-iso kanggo mlumpat blumbang. Geni nyemplung blumbang bes. Modar. Piye cerdas ta aku? Oh iya ya iwake do mati. Waduh, senane sing duwe terus wis ora apa-apa. Ngijoli ra masalah sing penting kowe slamet, sing penting slamet. Oke, enteno. Brahma genimu enteno. Ora bakal wedi aku. Modal ora. Padake aku cah cerdas e. Mun nganti Bathara Brahma liwat kono, apa? Upama liwat kono genine saka kono piye? Aku mlempet rono. Mlebes meneh. Oh iya. Truk. Ngopo kok? Kene wedi. Ajar ngono. Kene iki deg-degan terus malah. Wis ana Bathara Brahma arep tok kapake. Apake ya terus kowe kalah. Ampuh, ayo ampuh. Aja gelut wae. Wah, engkon aku males untuk sakrar. Jeli aku. Angko jeli. Ukurane ngene dhewe padha kabeh. Ngantem malah tak rasake. Oh, semene. Ternyata Bagong aja minggat. Ayo. Tandang ngono Bathara Brahma.
Apa dusunmu tak bumi angus? Piye? Dusunmu bumi angus. Wah, lah mati dene. Senanangan. Aku ngarepe blubang kok mlayu kok banter banget. Kapokmu kapan kuwi? Kuwi ndurono kuning-kuning iki mana? Kene tak ratake kene. Ayo tak tono ndasmu. Angus ora merata, saya merata. Wes dak apa? Ayo, ayo menang mungsuh dewa sapa-sapa jabut nyawamu mudhar. Ayo tangiyo. Tangiyo, kowe yen titah peng-pengan ora jabut nyawane, yen dobel nyawamu tangiyo. Oke semute nang kene. Wong mati kok pindah nggon. Oke semute Yom. Yom sapa? Yom Adipati. Ayo kene nek arep jabut nyawaku. Nek kowe nopange ndawat jabut gigimu. Ora protol aja dundang Bagong. Ora bubar dewane. Aku ngamuk tenan saiki. Wah! Maning jajalanan ana kawan murang toto wani gawe geger putrane nyembah karo Bathara Guru apa ingkang katon Cestri Sura kelakon ngobar dusun pring atus dina iki. Sabar Gonggong, sabar Gong. Colke, aku nek ngamoni wis ora wedi karo sapa-sapa. Colke. Gonggong sabar, colke. Kok iki grem ngetulke ora kowe, ha? Manungsa dadaran. Nek aku antem ono ora apa-apa. Wis tutuk ana. Tutuk ana sak kemeng-kemengmu ora apa-apa. Sak mantepmu, sak puas-puasmu. Tutuk ana. Aku ora apa-apa kok. Adoh kuwi tak ndani sesuk karo es. Ha iya. Kae iki pusaka kadewatan. Kae ora ana sing wani karo pusaka kae. Kowe maju modar tenan, Tru. Aku wis ngomong karo kowe, Tru. Aku mati ikhlas, ning mati tenan. Terus nek kowe mati anak-anakmu sing ngomong sapa? Sing cilik kan lho lucu banget. Mata kok dhelek. Ana mbiyen leng meteng mikir gareng e. Dadi ora kira ning dhelek matane. Mboyo sabar. Saiki mundur sik matur karo bapak. Matur piye? Semar iki mung ora tanggung jawab. Sing marahi Bagong. Rampungno. Aku ora ngerti apa-apa. Nek padha nome tak kayang wingi-wingi ya, Tru. Karo bapak ya wani to ya. Mangkel aku. Saiki ya mung ngono kae isane mung ngomong nek kon temandang. Gusti iki. Percaya nek bapak iki dewa. Percaya. Ampun njaluk tulung bapak. Pak Bathara Guru nggawa Cestri Sura. Ngono. Ngene bapak, aja melu-melu guru kok tegel karo anakku tak tandange. Kuwi lak kowe. Nek engko bapak beda, mbok menawa padha kowe aja ngel to. Pak. Ngono. Mir. Lho, Pak kok mir kuwi to? Pak Bathara Guru nggawa si es.
Cis. Hah? Cis kok si is? Betara Guru gawa si Cis. Karo si Trisula. Cis Trisula. Ono jam berapa? Mar. Nyok. Kurang ajar ora. Ngopo? Sini. Ayo, sini. Sini. Ketiwasan, Pak. Ketiwasan ngopo? Betara Guru nggawa Cis Trisula. Tenan ta, Tru? Kurang ngerti urusan dhewe. Kowe nggone nggih ora aja. Ngono kuwi mengan. Aku apal karo kata-katane iki apal. Ya, kok sik dirungokke sik ora njur bedheki. Pak. Betara Guru nggawa Cis Trisula. Ada teh. Awes ora bakal luwih saka kowe. Lah salahe. Kowe senengane wani karo dewa. Bocah nek ora ngerti tata krama. Guru iki sapa? Guru iki sesembahaning para titah. Ana nganti Guru nggawa Cis Trisula. Tandang ngono dhewe. Ya Maria. Nesu si Maria. Wong tuwa kok dicilubah. Guru nggawa apa? Guru nggawa cewek. Oh ya Sisbrono ora. Truk. Nek ndupak mbok wisuh sik, Truk. Lelara iki ora ning lemahe mlebu cangkem. Ya ora apa-apa. Guru nggawa Cis Trisula. Pak. Penyakit gugu arepe dhewe. Anakku arep didu karo Cis Trisula iki anggepe guru iki pikirane nendi? Minggir tak trajange, tak enteni kene. Kaya ngopo Bathara Guru? Kapok ora kowe. Beda to karo kowe. Asemi. Iki sing sering aku pas senengane ngono kuwi. Iki sing piye? Aku wis ngomong dipresani penonton kok banget. Syukur rasano. Biasane kowe ngono kuwi. Kowe iki anakku, nek aku ora tanggung jawab, sing arep tanggung jawab sapa? Mikir. Cis Trisula ben temancep ning wetengku. Ikhlas? Ora ikhlas ngopo? Ayo mundur. Men gek temancep. Ayo. Engke Semar Mutar. Kowe mikire tekan sik, nek iki mati. Kowe anak guru gareng entuk lemah. Sahijan ora. Ada? Oto. Mundurin. Tro. Wis iki lagi arep menyat kok. Ngatos-atos lho, Pak. Menengo. Rasa kon ngati-ati. Ya wis. Aku jane wis males dadi anake Semari males. Cetil pretung. Wis ngrekoso. Lho, kae Pak wis arep tekan kene. Tangane Bathara Guru murup kae. Mubyar kono, Pak. Boyo. Wah, ta terus sembrono ta. Waduh. Aja toko ngene. Mau sak penake dhewe. Tekan kene kaya ngopo? Nyangking Cis Trisula nggo ngopo?
Ayo wangsulan. Arep mbok nggo ngopo? Kula badhe mejahi pun Bagong Kakang Ismaya mergi sampun ngrisak barisan dewa. Barisan dewa kok rusak mergane kula dawuh supados nyepeng Bagong. Lah kuwi entek-entekane. Lah kowe karo wong Bambung kok tok ladeni. Karo wong kok ngene kok tok ladeni. Demen kewirangan kowe tak kandhani. Lajeng sak mangke tetep Bagong kula suwun. Aja. Bagong lagar duwe gawe. Ya kuwi bangun desa. Nanging Bagong kedah kula boyong wonten ing Kayiwangan. Adreng to kowe? Inggih. Nek kowe adreng saiki ngene wae. Bagong tak wakili. Tegesipun aku sing munggah ning Kayangan. Melu karo kowe. Nek arep tok pidana wakile aku. Iki ora dikodani ngene iki. Wong sikile dheke becik nyangkol sikilku kok. Sing darane gondeli aku. Sikile iki ngubet, sikile kan ngene. Piye? Ampun sampeyan tok ning kula ya nderek. Piye? Ana sing makili loro, Gareng karo aku dadi jole Bagong. Pak, kula ya melu lho, Pak. Petruk ya gelem. Piye, Bathara Guru? Kowe rasah. Aduh. Aku sendiri, Pak. Kowe lagi duwe gawe mlen bangun desa dirampungke. Mengko nek bapak kenapa-napa ning Kayangan, sapa sing tanggung jawab? Bapak ora ana, Gareng ora ana, Petruk ora ana. Aku kancane sapa, Pak? Jare aku ben gek mati. Kok tok tangisi? Bapak urung ninggal wasiat kok. Cap jempol. Tanah sekian kasihkan Bagong, ngono aku tenang. Sunan. Aku sing nglakoke melu jengkel. Oh dadi tekon kok kaya ngono. Lho, ayo iki apa perlune ate? Ya engko aku tak cap jempol ning matamu. Aku nesu ora jawaban kuwi. Wis payah ora. Wis aku gawanen ikhlas. Ora ikhlas ngopo? Nolo Gareng ikhlas. Ora ikhlas. Dos pripun? Dos pundi kok dos pripun? Petruk ya ikhlas. Mboten ikhlas bab napa pun mboten kula Rabi adik kula sing tak tresnani. Gong, sak pungkurku muga-muga kelakon penjangkamu ya, Le. Oke. Dong hati-hati ya. Iya. Nek do mati ngirimi kabar. Ya. WA. Tulis. Gong ayah meninggal. Terus Gareng gong Kang Mas Sirna. Gong Petruk mati ngono dadine wis nomore tak hapus. Oh iya. Ora bakal iso SMS aku nek ora iso chatting aku nek. Omahmu, omahe Gareng, omahe Petruk tak upakara. Ya. Reng apa? Bojomu tak ijabane ya. Ya wis ben kan ora apa. Bojoku sisan gong, mule mlaku wondek wae. Bojoku le mlaku ngene iki. Ora iso dijak ning resepsi. Lukoke sandal ya kangelan. Ninggah dateng Kayangan Kakang Semar. Ayo. Monggo pukulun kula dherekaken. Merdeka. Sugih Semar mati. Monggo lemahe Semar ki pelungguhe disewake karo Semar. Gareng ya ora ana, Petruk ora ana. Kekecah sertifikat. Nah, nek Gareng, "Yu, sertifikate ndi?" Mboten kaya wampleng-pleng ngono. Mana ora anarkis ora entuk dit aku. Ning kok sepi ya suwe-suwe. Kancaku sapa wis jajal. Lah ana kanca omong-omongan
Mongko nek aku biasane nek dong randhe kanca nang ngene gareng. Gareng pas aku selo terus jagongan gawe kopi ora ana terus mung dicemplungi awu. Sing penting wedange ireng. Terus cah loro kangsenan nang ngene Petro, tekanane Petro gawe wedang jagongan ngrembug politik, ngrembug calon lurah, calon duka, ngrembug kriminal, wis werna-werna dadi seneng atine ning nang ngene iki. Karo momone sapa wis jajali. Jan ngrekoso uripku nek carane kaya ngene. Nah aku arep nusun ning kayangan monggo ya ora ngerti dalan. Anjong ning kayangan terus njaluk tuluk. Semar ki mau cerita duwe sedulur tuwa. Catu Goro. Siwa Togok. Iki nek ra tak parani omahe, wah adimu diboyong ning kayangan to Bathara Guru arep dipateni. Nek Watogok ora nesu kampleng pok. Wah kowe iki wong tuwa dilapori kok malah cengenges-cengenges. Aku ora ngerti Bagong buet. Nek ora ngono ndak Watogok ora melu perkara iki. Kudu tak lebokke nang masalah iki ndak ora melu. Wah kok ya le ya wis semen karang ya wis tuwa. Gerak Bagong to. Heeh. Anakmu padha karo anakmu wong aku anake Semar. Lah iya. Heeh. Ngopo e, Gong? Asowan Watogok mikatine utang sing wingi rung disaur kok saiki wis utang meneh. Weh, aku duwe utang kok. Duwe no. Walah, wis santai wae wae. Aku sing utang wis santai kok kowe sing tak utangi kesusu-susu. Lho, jenenge ku wale jeneng wong utangi ya kesusu-susu kok ya. Nang apa? Lho, sing ngono ngopo ya aku? Oh iya, Ding. Ya sari Watogok. Kene ngopo iki? Gong. Sepisan ngaturake sembah bektiku katur si Watogok. Ya tak tampa. Wong tuaku. Heeh. Kaping dwi. Waduh. Dwi apa? Loro goblok. Oh. Urung-urung wis goblok-gobloke wong tuwa. Kaping loro ki sowanku mrene kwa aku arep matur karo Watogok. Watogok kok ora layat. Lho. Ngopo iki? Kok omonganmu kok ndrawasi? Ora krungu ya, Gok. Adimu mati. Adikku sapa? Semar. Gong aneh-aneh lho. Le mati apa? Mau lagi ntis. Kowe krungu kabar lho? Ha wis disareke urung. Ora tak gone ngomong langsung tak glundunge nang jugangan. Wis gandatarku kan wong layat aku males. Ora jane kuwi nek omong aja sembrono, sing tenanan. Wah, kurang-kurang bejane bapak ya adimu lanang dina iki sirna marga mlayu wae. Layu. Ora mung bapakne klebu anakmu Gareng wae. Lho, Gareng ya iya. Petro ya iya. Padha loro wae. Ora. Kekurangan pangan, nek kurang pangan mbok njaluk makne gedhe tak kirimi. Ora. Ya arep piye-piye nang isih wis do ndek sawah. Oh ya syukur. Ning tak matur ya wae. Bapak saiki ora nang omah. Lah endi? Munggah nang kayangan. Lho, kayangan ngendi? Surabaya. Surabaya. Kuwi lho sing ngene Bathara Guru lho adimu. Suralaya to. Heeh. Lah mergane critane ngene wae. Aku ora arep bangun desa. Heeh. Hah? Aku ki entuk sasmita iso rancak lek bangun desa nek apa kuwi jenenge dusun kuwi ditumbali. Tumbali apa? Pelem pertangga jiwa jambu dipa nirmala. Ora daharane dewa. Lah iya aku yo ngerti. Nah, bapak terus matek aji ulah-uling, pameling ngrawuhke Bathara Guru. Bathara Guru teka jeluk. Bapakmu soalé
kakangne Bathara Guru. Jare kowe kakangne bapak. Oh. Jare bapak cerita iki kowe karo bapak karo Bathara Guru iki dadan sekondok. Ndok sing gupak telek. Kulite dadi kowe teleke dadi mbilung. Hus. Ora ana wong melu-melu kok disenggal-senggal. Ameng guyon kok padhe. Ora sok sepanang kok ndak darah tinggi. Nah terus Bathara Guru teko. Aku matur apa anane? Pukulun, kula badhe bangun desa. Ning syaratnya kudu wonten pelemper tangga jiwa, jambu dipa nirmala. Bathara Guru malah ngendika ngene iki. Ulun gelem, Bagong. Kita nyuwun pelemper tangga jiwa marang ulun. Sebab pelemper tangga jiwa ki daraning para dewa. Uga sinebut jambu dipa nirmala ki ya daraning para dewa. Yen kita nyuwun marang ulun lan kita kuwi dadi siji. Iki rak tekan nggone kok wis. Dong ora kowe. Ya terus. Ning Kakang Semar kudu nyembah karo ulun, kudu basa karo ulun. Merga ulun dadi dewaning para dewa ki sing ora gelem nyembah, ora gelem basa karo ulun ki mung Kakang Semar, ya Kakang Ismanto. Ismaya. Aku rak lara ati wae. Mergane bapakku derajate didak-idak. Ora trima. Bathara Guru tantang. Wah, kewanen kowe. Ning nyatane ya wedi karo aku. Bathara Guru metu njaba. Aku metu jero. Wah iya. Bathara Guru metu njaba nglumpuke para wadyabala pirang-pirang taosa asik. Kok iso menang karo dewa? Bapak wis paring dawuh nek ngantem dewa dodo medun karo nyembahse. Dewa sembahi apa antemi modar. Kocar kacir. Terus Bathara Guru maju nggawa pusaka jenenge sapa? Cis Trisula. Bapak terus nang arep Bathara Guru nek Bagong arep tok pateni aja. Bagong lagi arep bangun desa. Mengko ndak Bagong disalahke masyarakat. Aku wae gawanan ning kayangan. Gareng yang ngono, aku wakile Bagong, gawanan ning kayangan. Petra yang ngono, aku wakile Bagong, gawanan ning kayangan. Wah. Iki mesti bapak karo Gareng karo Petra dipateni karo Bathara Guru. Lah terus kowe mrene ngopo? Aku njaluk Siwata Gok ngamuk ning kayangan. Yo ayo. Kusik to. Kuwi rak perkarane bapakmu karo Manikmaya to. Apa to kok ora Tejamaya to? Ora tunggal sak endhog to. Saiki aku tak takon, nek Ismaya dipateni Manikmaya kowe ikhlas ora? Lah aku akon kepiye? Aku ora ngerti perkarane kok. Kok tak jebloke wetengmu lho kok. Gelem munggah ora? Aku ora ngerti perkarane. Ki omah tak osase lho iki. Cangkemmu tak ambake lho. Gak turutan agak bangane geger. Mungsuh wong rada koclok nek ora tak turuti ngrekoso kowe piye? Ngene ya, Gong. Aku ora melu-melu ning nek aku bantu kowe tak bantu. Aku iki jenenge angel. Ora melu-melu kok arep bantu arep dibantu. Kowe munggah ning kayangan nijen. Ngamuk ning kono. Ngamuk? Nek aku mati? Ora. Kowe tak kandhani kowe iki saka sapa? Kuwi anake Semar apa Udu? Anake Semar dudu. Wah. Waduh. Tiwas tak ajeni. Udu kowe iki ora anake Semar. Mula kowe iki janjane anake Semar sing tuwa dhewe. Mergo Semar biyen medhun ning jagat ora duwe kanca bali munggah ning kayangan njaluk kanca. Terus dening Sang Rama Kanjeng Sang Hyang Bathara Tunggal ayang-ayangane Semar disebda dadi wong terus dijenengke Bagong. Mula sadurunge Semar ketemu karo Gareng karo ketemu Petro kuwi kowe dhisik wis ngetutke Semar. Wah, ngono ta. Tak keplaki Gareng iki. Apa kok arep duduk anarkis wae to kuwi. Terus aku kan piye? Kowe munggah ning kayangan mergo wong kowe kuwi ya kena lara luputing pati, kowe ora iso mati. Ha ya, Kowe munggah ning kayangan ning ora wujud kaya ngono. Wujud apa? Wujud
satriya sing wangun. Ya nek tak dandani satriya pilih dadi sapa? Werkudara. Wah ya ora ana. Werkudara kok cendhek kaya ngono. Cukup, cuwil cangkemmu. Wong urung dadi kok wis apa-apa dicuwili. Ah ya. Engko nek wis dadi wae. Aja Werkudara ora wangun. Sapa? Anu Gak, aku pengen anu to. Wah, dadi Janaka. Janaka piye? Ndara Janaka bagus banget. Sadurunge ning kayangan arep mubeng-beng golek temon. Oh, cah edan ora. Wong wedok kedhepi katut. Wah, gleleng kok. Terus tane Tirta Pawitra maning suci. Ora ngerti Tirta Pawitra. Ayo Gak, isa ya Gak. Iso wae. Ning kok ketara wong suaramu kasar. Ora masalah. Sing penting bagus. Sara, iso. Jomplangke kursimu kok. Yo. Wis keti balik Gak, aku malah tratapan. Wis tak balik ndoro Raden Janaka ya. Terus ku munggah kayangan. Oke, siap. Bapakmu, kakangmu, adimu dislametke. Oke, ora masalah wae dadi Janaka lho. Sadurunge ning kayangan ning Karang Kawidodaren. Oh, ngapeli Dewi Suprobo. Wah, jan kowe kok ancasmu rencanamu arep nyelametke bapakne rung kelakon wis mrono. Wis gak diwale kok. Ngampet ambegan. Ngampet ambegan. Wis kok gleleng tenan. Wis kok. Wis. Aku nggawe kaca pengilan. Duwe nang jero kono. Cedhak meja makan. Wis. Janaka kok biasaan. Tegek wonten dawuh Raden Janaka sing mburi kuwi sapa? Niki bilung manten dawuh Raden. Wong kok kaya pentolan korek. Kudu sabar, nek ora sabar ming lara-lara. Wis nek carane ngono kuwi kowe munggah ning kayangan ora ana wong elek-elek, ora ana wong dewa sing elekake mergo Janaka kuwi mlebu metu ning kayangan. Iya Tegek. Mbok wong dhisik wong aku ngerti kowe nek kowe ki Bagong kok togak-togok. Men persis e kok. Kok meneh. Men persis e wae. Wis kono menyango. Tegek wonten dawuh aku tak munggah ning Kajewangan ya Tegek. Engko tak mampir Indomaret. Janaka kok cenanangan tekan Indomaret ngompo tuku tisu basah. Ndak ora ono sing dinggo lep. Tinggal lunga aja kok jeli aku wis. Wong kok marahi mangkel. Bilung aja kaya ngono. Iwang bikulun jagat kiri pratingkah, iwang bikulun naradu. Kula ingkang wayah pun jangan nongko ingkang. Jangan nongko. Kae sambel nak lho, Bro. Wis sumpah mikir panganan ki to. Jangan nongko kae sambel kok nganggo kerupuk. Wah, nana. Buntu lah kowe. Wah. Jas. Kowe duwe ra kok? Ora. Wong ngapusi lah karo madang sik. Janaka kok madang. Janaka ki poso. Iya Tegek. Wis gawe mangkat. Iwang bikulun naradu. Iwang bilu Bathara Guru kok narada terus aku
aku kenali apik ming karun Narada. Iwang Bikulun Kanika putra Iwang Bikulun Bathara Guru Iwang Bikulun Bathara Brahma Yama Dipati penyarian. Kak, penyarian ini pacare. Waduh. Dewa penyaran kok pacare. Kula ingkang sowan Bikulan. Janaka apa? Tandhe kita ketun tandang, ketun tandhe, ketun kirang, undang, lang tandhe nak tulung kirang, tandhe lang tandhe, tulung tak kuntan, tulung tandhe. Wah, lali aku, Janaka